Wis arepe kremehke jalang meneh ora? Ora. Ya ngapura sik. Ngapura iki, Mbak. Oh. Laku dodok tutuk tutuk. Sik. Ngapura, Mbah niku nek mboten ngapura, wah sepatani mawon, Mbah. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Padake bodoh. Ya nyuwun ngapunten, Mbah Barno pangapunten kula pun ngremehke jenengan dados dalang menika awrat. Piye? Mbak Barno nyuwun gapura. Ngapura, gapura kok ngebleki cengelmu iki. Mbak Barno kula nyuwun pangapunten. Mergi kula sampun kremehke apa? Panjenengan. Dados dalang menika awrat. Dados dalang nika aurat. Awrat ki abot. Aurat abot. Nah. 3,5 kintal nika wau ditimbang. Nah. Yo, Pitruk. Nggih. Aja maneh-maneh ya. Nggih. Aja mbok baleni meneh. Samu barang pakarti ki ora ana sing enteng. Nggih, Nyawang kula. kuwi gampang ning nglakoni abot. Weh. Dadi dalang gampang, payune sing angel. Nah. Payune gampang angger gelem 75. Ora 75 ya ora keduman kok, wonge akeh. Ya. Wis. Wis. Ya saiki kari hiburan. Ya, Ya, yo. Ngendang mawon. Arep bayar piro Ora, kowe? mboten, Mbah. Nggih. Ya. Sakala malapan Wis ayo hiburan. Hiburan, Murni nggih. nembang mur. Ya. Ya. wis ketelang Bu Murni ning kene iki. Bajing loncat apa-apa. Nggih, niki bajingan loncat kalian Bajing loncat. Pumpung isih ning pelok, bacutke bajing loncat. Nah, wis diuculi sik wis ora dadi gaduh kaca. Lah iki bajinge encen. Ya. Lenggere menyang bareng karo Mbak Murni joget karo nembang. Iya. Niki dibawani napa mboten Pak Dalang? Ora susah. Mboten langsung Ora mawon. keduman dangdute kok melas sing Nggih, nom-nom. nggih. Ya. Monggo. Saka Buka Bonang. Ya. Ya. Monggo. Murni asik. Bajing loncat, yes, aduh, hati lepat ngerosan, tadi anggangan. Para babe moni Pak Yanto. Oh,
Kagem Madya Laras kali Bombong. Wah. Jen. Loh, tuh tambah akeh to niki Mas. Wah, Mas. Iki alhamdulillah Madya Laras yo penuh dengan Oh, hal-hal yang lengger. baru. Nggih. Iki lenggere anyar. Iki Iki yo putranipun Bobo Kades. Bobo Kades, Bobo Bobo- Nirwan. Bapak sinten? Narwan. Bobo Narwan. Wong salah i karo aku. Yo Bapak Narwan, Heeh. menika ingkang lenggah dados punggawaning desa minangka dados Kades. Heeh. Kades menika Kades kepalan. lurah ya padha wae. Heeh. Iki lenggere siji yo anyar, kendhange yo anyar, ana kendhang anyar barang. Kendhang. Iki khususon kanggo warga Samarakat ana ing Mendolo. Masyarakat. Masyarakat Mendolo iki berarti apa-apa disediani anyar. Mbok bilih wonten pamundutan tembang request dangdut monggo. Heeh iki agem mas-mase. Mas-mase napa bapak-bapak, ibu-ibu. Barange bapak iso mlebu. Ra kono sembrono. Lah yo ora barange bapak tuku apa ngono dilebokke ling Mbok bilih wonten pamundutan tembang Pripun? napa badhe ingkang badhe duet monggo. Ya. Iki mas-mase ana pamundutan lagu apa? Panitiane nggih matur suwun. Wah, den grapek. Iki gapiak semanak Monggo, wonge. Monggo badhe request napa menika? Ya. Iki Pak Panitia aku aja difoto iki kok jepret kamerane. Ya. Pripun? Ki penyanyine sing arep ditampilke sapa? Mbak Nisa. Ah, Yo iya. sepoti Monggo. to. Hei. Ya. Wis Mas, pareng. Hei, Lho kowe mlaku nang gang kesepit apa? Ki wong wedok. Apa? Jeneng wong wedok apa piye mlaku ae ekeh. Kowe kesepit. Lagi wudunen Mas. Oh, wudunen. Iki Mbak Nisa namanya Halo? siapa? Dalam? Mbak Nisa namanya siapa? Namanya? Namina. Mbak Nisa namanya siapa? Lu wis ngerti kok Mbak Nisa namanya siapa? Aku salah takonin. Oh, maksudnya. bojoku iki. Oh. Oh, bojo ngono kok, lemu kono. Ya ora apa-apa empuk ya, Reng. Oh, Yang lemu semakin di depan daripada gering. Ora Ora tau mangan balung rok. Penak sing Iso kering. dipangan kirik? Ora penak sing kering. Ora. Moni Penak sing lemu. otek ngono. bangane gedhe munine wok. Lah iya Wok, wok, kuwi wok. kuwi. Iki ditawani lagu Nggih, mbok Mbak ono Bilih, sing tetembangan badhe ingkang kepareng duet panitia monggo. Mangga Mas. iki sing tawa sing wadon Napa kaya aja ngersakna kula mawon Mas? Nggo kaya Mas. didol ngono. Murah mawon Mas, murah Mas. Hah? Napa? Ah, yang Ayang-ayang. Oh, gede tomo. Hei. Tak pateni ngono kuwi. Ya. Ya, Lagune apa? Nggih. Mbak Nisa napa Ayang-ayang iki, Mbak. Ayang-ayang. Ya, diparingi karo kowe Rimbi. Ya. Ayang-ayang. Kok Mbak Rimbi, Ya. batiri Mbak Rimbi. Ki nyatane penyanyine akeh, penggembirane akeh ya loro-loro Nggih. telu-telu. Nggih. Iki Ya. terspesialkan kagem pemuda ana ing endi? Mendolo Kidul. Mendolo Kidul. Kidul. Setunggaling sekar pamundutan menika ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya. Siap. Ki bersama Mbak Nisa, Mbak Nak Rimbi. Ayo. Madya Laras Sajose, Bro. Ayo yo. Asik. Weterasane ati kananda segite liyan hanyawan aku koe lampu katresna limas wong bagus kajarut ojo selek katresna pancene tresna kuwi akeh pacumba
Nggih Mas sayang-ayang sampun dipun pinangkani menika pamundutan saking kadang panitia. Dilongkas. Nggih, monggo dherekaken. Kok diterusake jroning Nggih, gara-gara. monggo kula dherekaken. Nduk, iya Mak. Iki wis entuk sasmita kae lho. Ndara kanistren. Lah terus ayo padha sowan rono. Ana wong jahil dadi jahil ulah kuwi dadi saturune Allah. Oh yen kaya ngono ayo Mak dherekake. Dumawur mangawur-wuran dengarane ngajuri kong maguru kongso teteka dia betul-betul Antasena anakku lanang iya kepiye Bapa Werkudara seminggau aja ngalang-alangi kang dadi kersane wong atuamu. Genten sing dadi ratu Ngamarta ora mung Puntadewa kakangku. Dadi ratu selawase urip Bratasena uga kepengin dadi ratu. Mula kowe ngalih aja ngalang-aling. Waduh Rama Werkudara. Yen kepareng Rama Werkudara ndak atur eling Pandhawa kuwi mau senajan tawa sinuwun sing dadi Narendra ning padha-padha ngrasakake kamulyane, padha-padha ngrasakake kepenake. Mula Werkudara yen kono kuwi nerak memeng walering unggar-unggering negara ing Ngamarta, Rama Werkudara. Wah, ora idep. Watone ratu kuwi kudu silih gumanti. Semene lawase nggone sing dadi ratu ki barep Punta kakangku. Werkudara ora tau dadi ratu. Waduh, Yayi, ature Yayi. Wong dangklak ora samilu cawe-cawe. Kowe iki kedibal kere upawane. Ora kalbu kawula Ngamarta. Kowe dadi pepalang orek-orek sisan gawe. Lho, Yayi. Yayi, apapun kakang kuwi mau dudu kawula ning Ngamarta. Ning pun kakang kagungan sesanggeman Yayi. Yayi, emotana pun kakang lawan si adike tunggal Bayu. Kok ora idep ngalang-alangi lampre.
Loh, Pak. Pak, Werkudara, Pak. Yai, Yai Werkudara hemut Yai. Ayo, ora gelem. Lunga ora gelem lunga. Yai, hemut Yai, eling Yai. Pun Kakang Yai aja mbok bacotake. Wah, Cansot gumregot ngembat batang ngrekoso mungso sang kejojo gamparan bau sayekti kula putra Kantasena iya Anoman piye ayo padha dereripe wong atuhmu panuwa tak labuhi nganggo kekuatane raga yen kekuatane raga ora bisa nganggo kepadane panuwa ya iya Anoman bareng menyaji Pak. Iki Werkudara dadi. Nah, wis mijil siunge. Swatama Kartamarma maju. Penjagaan Ngamarta diolah karis. Aja, penjagaan Ngamarta ora arik sisan. Wus. Antarasa ndang opo? Gelandungan wong Astina ning Praja Ngamarta. Elah kalah. Nyoto tenanan bebarisane Ngamarta wis sikep gegaman kaprajuritan. Gledahane ngene arep opo? Arep golek apese wong Pandhawa. Golek apese wong Pandhawa. Kelakon potolku mati Antarasa. Nut. Ayo. Ya. Nut. Ya. Ayo. Setan demit iblis. Padha ngreridu kabeh wong Ngamarta. Direridu kabeh wong Ngamarta.
Ayo legane kan. Ndi kekuatane Ngamarta Swatama aku ora bakal tinggal ganggang corong playu gretake Wadyabala potol. Aduh. Aduh. Wah. Aduh. Oh. Wah, edan. Pak, tak awemut, Pak. Pak. Bapak Werkudara tak awemut, Bapak. Yo, sing alang-aling. Pak. Sareh, Pak. Eling, Pak. Sareh, Pak. Wah, minggir. Degleng anakku yen ora tak juwing-juwing wae isan. Emut ka, Pak. Pak, Bapak Werkudara, Bapak emut, Pak. Bapak emut, Bapak. Yai, Yai. Yai, emut Yai. Yai Werkudara. Anoman lengare Kamaya goleten Anoman. Wah. Lengare Kamaya. Aja kelalen. Yai Sena, eling pun Kakang Yai. Yai Sena iki sekar mau sadimu. Wah. Aduh, aduh. Wah, Hanoman. Aku ki digawa ngopo Anoman Kakang. Waduh Yai. Si Adi ki kesurupan Yai. Kesurupan setan Jempri Prayangan. Wah. Iki ana kang dalangi, ana kang dadi umbreng lelakon. Mula si Adi yen wis eling, aku wis imut. Arep jongkeng kawibawan maneh ora ya Si Adi? Aku ora. Trimo dadi sadya. Bagus. Yen kaya ngono siap perdandanan di. Bebayane negara Ngamarta di, bebayi. Tobat. Lagi akeh babarianane jin setan priprayangan padha kabur kabeh. Yen kaya ngono ndak tamani tenung telut rajak kowe ngomong Ngamarta. Jaman siki agirana wong sing padha jahil. Isih ana menungsa sing nganggo wateking iblis, wateking setan. Tak suwunake dening Jawata ora kabur dadi ndep-ndep ngamun-ngamun moco.
iki arep ganggu lelakone Kanjeng Semar. Lihat telengan engkalang ya lagar panda muncar. Oh. Tansah marah pamaring sukma jenok maya jenok maya winah bukaning warana tarlan ilap layap pengan loyo minda besating supeno sumusuping rasa jati Anoman Antasena pipulun Sang Hyang padha nang kersanipun kados pundi cetha banget iki ana kang dadi undering lelakon. Saben-saben kala mangsa Semar duwe panemu, duwe gagasan, duwe pangarep-arep kanggo nentremake swasana iki mesti ana kang dadi undering pepalang ya kuwi wong sing duwe watak panas baran srailan drengki. Arepa digoyong apa jim setan priprayangan ora bakal arep tumama meneng anggane menungso yen to menungso kuwi cepak karo sing gawe urip. Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'mal nasir la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku
Antenana kuwi pitutur pewilinge Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula iki cetha panas banget swasananing Praja Ngamarta. Nanging Anoman Antasena aja kendhat lahir lan batine, antepa kekuatan lahir lawan batin manunggal dadi sawiji nuwahke cipta rasa budi lan karsa. Yen kekarepan kuwi mau wis manunggal dadi siji Jawata kang akarya jagat barang bakal paring pepadang, bakal paring pitulung. Ing mangka penjangkane Kaki Semar durung kelakon. Menawi mekaten kepareng kula keng badhe nusun daya kegiatan. Watonipun para pepundhen kula Ngamarta menika sampun enget kados duke muni. Meniki wonten dados undring. Iki malah ana pujangga leledang aning kene. Yen kaya ngono aku sing bakal merpeki sapa sejatine kang dadi undring lelakon. Antasena. Sawangen kae sisih wetan. Ya, bagianku. Pangestune Wong Semar. Wetan kae katonana, wetan kae katonana, sadra kang lagi legawa, Jawata kang langgawa, lirwa. Begeduk monyor-monyor prit gantil buntu tetel swojo. Andeng-andeng trumpang pilingan aja seneng mandeng mundak dadi kelingan. Swatama kula wonten dawuh. Kartomarma kula wonten dawuh. Ora kendha kang dadi niatipun bapa. Kersanipun kados pundi? Ewang pipulun Betari Durga isih ngayomi isih njangkungi marang pun bapa. Mila kersanipun kados pundi? Wis aja kadohen saka Praja Ngamarta. Mengko bakal nusun daya kekuatan. Nusun daya kekuatan. Murih wong Pandhawa ki padha morak-marik. Kawulane padha kesurupan. Kawulane padha panas, padha lara kabeh. Ing kono mengko njukuk kekuatane Pandhawa. Gampang. Lho nggih, bae mekaten. Pandhita Durna.
Pandika Pibulun. Kita aja gedhen. Rumangsa ning Yajaja Lekaten. Ulun kang bakal jangkungi. Golek limpene wong para ulama, para kiai, para ustad. Iki bakal kelebon demit setan priprayangan saking pasetran Gondomayit. Mula kowe aja kuwatir. Jan kita aja kuwatir. Aja. Nuwun inggih kersanipun. Sawetara sumisih saka laladan Praja Ngamarta. Inggih, inggih. Ulun kang bakal jangkungi. Semono wae aja kuwatir. Durna, ulun aja kondur. Jangkungi saka Indra. Kula wonten dawuh pangandika, Pak. Ya. Sisih lor kae ana pengayoman. Padha mesanggrah ning kono. Padha mesanggrah ning kono. Nuwun inggih ngestakaken. Ayo tak derekake. Walulang rene ko jalma jalma ratu jalma ratu pujangga kang darbeni saking kita sane saking negeri manca duk kono Masjid Demak pawitan Wali Songo panganggit kinarya tepopan
Kakang Nyamadipati di Bathara Brahma. Ketingalipun Rama pipulun pramesti guru boten badhe kuwagang mampah kersanipun Kakang Semar Badranaya. Wis aku lawan kita kuwi mau minangka andhahan ingkang cetha apa kahanan kang kita kabeh ngerteni. Ayo aturake mring ngarsane pipulun Bathara Guru. Lah katon ngestakaken dawuh. Kayune Purwasa Jati Pradapaka
sirat pun lan salat mula aja subuh luhur asar lan maghrib pancen iku ngarani salat wajib ayo dilakoni kanthi sing tertib amri semet besok sak sorteng arka gumantung ing rati sajroning rati dereng wonten ingkang cinarita. Ingkang cinarita amung gambaring arga Tursina. Arga ngarani gunung yen dicatur ana isine. Mula ginambar segitiga minangka pralambanging menungsa. Uriping menungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam yaiku alam kalbu, alam rame, alam kelanggengan. Alam kalbu yaiku alame jabang bayi kinandut ana go garbane si biyung sangang sasi 10 dina lawase. Yen alam rame, alame menungsa ana ing marsapada yen ngendikane wong wasis bebasan kaya wong mampir ngombe. Nanging yen alaming kelanggengan, alam pisaing nyawa kelawan raga sing maune ora ana dadi ana, sakwise ana malih mring asale ora ana. Pucuking gunungan ginambar kembang pancawarna, kembang gandane wangi panca lima warna rupa. Menungsa pengin gawe luhur asmane ngerti marang sembah kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dumunung agama suci gawe salat sedina sawengi ana 5 wektu minangka kanggo cagaking agama. Ginambar kayu kastuba, pange papat godhonge 9 ngadege jejeg. Pang papat wetan kidul kulon lor. Wadage menungsa kadungan nafsir papat ya kuwi bumi geni banyu kelawan angin. Cahya yana papat ya kuwi cahya kuning, putih, abang kelawan ireng. Sarta kadunungan sedulure papat yaiku lamah, supiah, amarah lan mutmainnah. Godhonge 9 uripe menungsa kapurba kawisesa 9 perkara. Parandene keboyong ngadege jejeg wilinge wong kuno arep ana lindhu sedina kaping 7. Aja padha lali gandulan waton. Ya iki watone wong urip kang nganggo dasar bener. Sabejo-bejane wong kang lali si bejo wong kang eling lan waspada. Yen to yuwana bakale kena. Gambare kemang-mang aja duwe rasa panasten marang ketrimane wong liya. Gayuh ketrima kanthi lambaran sapa temen tandane nemu temah. Tapa brata sarana resik lawan gentur. Gambaring manuk menak, gambaring tepa slira dipun agem yen diciwit krasa lara aja seneng nyiwit wong liya.
Gambar lotung jaman kuno duweni petang pitung dina 7 rangkep 5 sasi 12 taun 8 windu 4 dina 7 ana pitungane ya kuwi Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kemis 8 Jumat 6 Setu 9 Minggu 5 rangkeping dina 5 ya kuwi Kliwon 8 Manis 5 Paing 9 Pon 7 Wage 4 Sasi 12 ya kuwi Sura Sapar Mulut Bagda Mulut Jumatil Awal Jumatil Akhir Rajab Saban Poso Sawal Dolo Kaidah lan Besar. Yen taun ya ana 8 ya kuwi taun Alif, taun Ba, taun G, taun Dal, taun Jin awal ya kuwi Jim akhir. Windu ana 4 ya kuwi Windu Aji, Windu Kuncara, Windu Sengcala, Windu Sengara. Gambar macan kang mapan ana kiwa tengening gunungan. Gambaring menungso kang pinter seneng ngujiwakake marang kepinterane. Nalisir marang bebener, nalisir mring paugraning negara lan agama. Kebo kanganing iring tengening gambare. Gambare gunungan wong bodho nanging tumindak becik. Raming gawe seping pamrin trima ing pandum tur ora duwe watek adigang adigung adiguna. Adigang watek ing kidang ngendelake playune ganjang, adigung lakuning gajah ngendelake ing kuasane. Yen adiguna lakuning ula ngendelake upasis kang sembure mandi. Nanging eling uripe menungso kang nggonan lali owah lan apes. Owah gingsiring kahanan kaya dene cakra manggilingan. Pinter sundul langit menungso duwe lali, sepiro landheping gaman menungso duwe pangapesan. Kasampurnan kuwi momong kagunganing Gusti Kang Maha Agung ya kuwi Gusti kawenang sinembah sakabehing jalma ana ing Marcapada. Gambaring gedhong sowong yaiku wong yen wis mati bakal mlebu alam. Kuwi jenenge alam pengrantunan, ibarate omah kuwi alam kubur. Donya bondo ora digawa, derajat lan pangkat ora kena kanggo syarat. Syarate mung nggawa mori putih lan amal jariah anak soleh lan solehah njur ilmu kang migunani. Kiwa tengening omah ana gambar buta lara. Kuwi gambare Cingkara Bala, Bala Bathara Indra. Yaiku malaikat nongkar lan nangkir. Kang bagane nakoni sapa pangeranmu, sapa nabimu, apa agamamu, apa kitabmu lan sapa sedulurmu. Yen sing ditakon ora bisa njawab disabet kelawan goda. Jeger dadi swalang-walang. Nanging yen ditakoni bisa njawab bakal urip ning alam kubur toko ana ing alam akhir. Waliking gunungan ana gambar abang gambare menungso kang durung bisa ngendhalani hawa nafsu bakal manjing ing jurang kasengsaran. Gajah mati ninggalake gading, macan mati ninggalake welulang. Wong nek mati ninggalake jeneng ning jeneng sing apik. Nanging yen jeneng sing ala bakal manjing jroning neraka jahanam dadine goro-goro.
lindu